Mati ingkang tansah kula hormati nuninggih ingkang tansah kula mulyaken. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Romo Kiai Abdul Fattah Hasan selaku pengasuh Pondok Pesantren Sholih Sholihah ingkang tansah kula hormati nuninggih ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Al Ustadz Hayat ingkang tansah kula hormati nuninggih ingkang tansah kula ta'zimi. Wabila khos dumateng sedaya para mbah kiai, para bapak kiai, para ustad ingkang boten waget kula sebat asma karimipun, boten ngira-ngira sapa dim kula ingkang kula pundi-pundi nuninggih ingkang tansah kula taati. Dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Tambak Sari. Wabila khos dumateng panjenenganipun Ibu Kepala Desa Tambak Sari Kidul, panjenenganipun Ibu Rita Indrasari ingkang tansah kula hormati sedaya dumateng sekaligus Bapak ugi beserta perangkatnya, yaitu seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua GMD, Bapak Ketua BPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Tambak Sari Kidul ingkang tansah kula hormati. Wabila khos dumateng sahibil walimah, sahibil hajat panjenenganipun Bapak Yulianto, Ibu Paryanti sakeluargi ingkang tansah kula hormati nuninggih ingkang tansah kula mulyaken. Wabila khos dumateng pinanganten sakriwit mempelai berdua panjenenganipun Tenayu Al-Liftia Nur Khalifah kadhawuhaken kelanten Bagus Aris Sulhumam ingkang tansah kula hormati nuninggih ingkang tansah dipun mulyaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng Jamiah Simtuturor ingkang tansah kula banggaken. Wabila khos dumateng Ibnu Ibadah NU, Fatayat Muslimin Muslimat GP Ansor, rekan Banser ugi rekan Tetnuatser ingkang tansah kula mulyaken. Boten supaya dumateng para kritik, para rewang, tukang racang-racang, tukang iris-iris jenang, tukang padang, tukang godhog wedang, sedherek ngeketang pedangan ingkang kula mulyaken. Boten supaya dumateng pangombyong penganten kakung saking Aji Barang ugi pangombyong penganten putri saking Tambak Sari Kidul ingkang kula hormati. Muslimin muslimat Ansorin wal fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, Pak Kultrasi, Pak Kultomat yang belum nikah, yang belum disunat, boten ngira-ngira sehormat santriwan santriwati, jombloan jomblowati, duda randa dan cepet terapi, sing tua-tua muka-muka cepet tindak haji. Amin Allahumma. Hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah saha inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala ketika paringan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita saged makempal wonten ing mriki majelis, saged bermuajahah bil wujuh wonten ing dalemipun Bapak Yulianto, Ibu Paryanti sakeluargi. Karanten Bapak Yuli sakeluargi kagungan hajat inggihpun menika nikahaken putra putrinipun ingkang asma Tenayu Aliftia Nur Khalifah kadhawuhaken kaliyan Den Bagus Arisul Humam ingkang alhamdulillah sampun melaksanakan akad nikah ijab kabul wonten ing tanggal 23 Oktober 2019 kapengker. Ingkang alhamdulillah akad nikah ijab kabulipun berlangsung kanthi lancar lir ing kalih saking sambi kolok menapa. Mugi pinanganten sakriwit saged mbangun keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah, dipun paringi dzurriyyah ingkang sholih lan sholihah sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Sholawat saha salam katur konjung dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah. Allahumma amin. Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, ngapunten amargi kula niki terpaku kalih jamaah yang begitu banyak sebelah kanan kali sebelah kiri. Kula sampai kesupen tengah cengkul wonten Bapak Babin Kamtibmas. Dan saya Pak Babin Kamtibmas niki mandan terlewat. Jangan tersinggung ya Pak Polisi. Pada-pada ngaten tetap aku padamu. Padamu negeri salah. Dan saya nggih Bapak Polisi, Bapak Babin Kamtibmas mewakili Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Kembaran. Dan saya sangat Bapak Polisi matur sembah suwun kersa hadir wonten ing pangsanipun Bapak Yuli sakeluargi. Mugi-mugi dengan hadirnya Bapak Babin Kamtibmas ugi dirawangi kali Bapak Banser tambah manfaat barokah pengasan kinten menika. Allahumma amin. Allahumma Bu Ibu hajat pribadi Pak Yuli tapi sing rawuh kathah sangat sepindah Pak Yuli niki nggih Banser. Yang kedua pertanda bilih Pak Yuli ngene serawung te masyarakat akhlake sae mula diguyubi piyayi kathah. Alhamdulillah. Mugi-mugi kanthi rawuh panjenengan sedaya wonten mriki tambah manfaat ugi tambah barokah. Pengantene sakinah mawaddah warahmah. Bapak Yuli hajatane entuk pati kathah. Dijauhkan dari segala musibah, dijauhkan dari segala macam fitnah. Terus itu kloto ngakaken bulurah suaminya tambah. Jangan salah, maksudnya suaminya bulurah tambah sekarang suaminya bulurah tambah gantengnya, tambah ngajinya, tambah solehnya gitu maksudnya aku. Nak sederenge lanjut malih nun sewu sangat nyuwun bantuan kali Banser, tapi Banser sing bujang mawon. Wonten apa mboten iki Banser sing bujang? Kathah. Nggih mau jere kula didongakna mbok arep uli dadi wong Tambak Sari Kidul. Enje bujang pemuda Banser ataupun siapa kemawon kula nyuwun bantuan mejane saged diandhapaken mawon. Jangan di depan saya mandap ngono mriku. Kanjeng matur nembah nun sangat akhirnya tukang syuting yang bertindak. Matur nembah nun sangat ngapunten Pak Yuli mejane kula andhapaken. Karena memang naik mejane kebarakan mbok dela-dela medan. Wau niku kejadian Bu, kula ngaji teng Bumi Ayu niku mandan panas, mandan benter suasane kula ngombe. Andainya bar ngombe haus, ujar kula haus kepingin ngombe jeble haus kasih sayang. Terus mejane kula andhapaken siji loro telu papat niki patang botolan ken gadus napa. Tanda makmure keluargane Pak Yuli muga-muga makmur dunya akhirat. Allahumma amin. Allahumma amin. Bu biasane nek teng Tambak Sari Kidul khususnya teng Kembaran nek ngaji dalu niku rampung cekapan jam pinten? Jam kali subuh. Masya Allah. Sepisan nek ngaji nek kewengen kula kuwatir salat subuh niku kerainan. Sepisan. Yang kedua, nek ngaji kok kewengen niki khawatire estu-estu wong ngantuk niku kan bahaya. Gedang kluduk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene dokleh. Gedang kluduk dipangan uler, wong ngantuk mangakaro ilang. Soale Kanjeng Nabi ndawaken salat fardu yang paling berat adalah salat subuh kali salat asar. Dados kula nyuwun mangke niki kali Bapak Yuli
supados kula minggah gasik. Alhamdulillah acarane sampun dipun mulai, njur gasik antuke milai. Mugi-mugi sampai pun acara boten wonten alangan satunggalipun menapa. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad, shallu ala Nabi Muhammad. Sing kagungan hajat niki banser asmane Pak Yuli, sing rawuh banser nggih kathah sanget. Ana sukun dicampur kelapa, sayur lodeh dicampur cuwi. Anak soleh anake sapa, anak soleh anake Pak Yuli. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah, salamullah ala Yasin. Anak jamur merah warnanya, tukul jamur nang bulan Juli. Urip makmur uripe sapa, urip makmur uripe Pak. Salatullah salamullah Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin. Anak buah kecut rasanya, mangan buah diikat tali. Urip berkah uripe sapa, urip berkah uripe Pak. Salatullah salamullah Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin. Jalan-jalan pergi ke pasar, pulang pasar membeli tikar. Paling asik pengantin anyar, masuknya ngisak subuh baru kelar. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin. Ibu Ritun bojone sapa, Ibu Ritun lagi nandur pari. Warga rukun wargane sapa, warga rukun warga tambah. Salatullah salamullah Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin. Anak lemu pahit rasanya, minum jamu dicampur duri. Bojo lemu bojone sapa, wadon lemu wadon tambah. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin. Shallu ala Nabi Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu karoyo-royo tindak rawuh wonten mriki desak-desakan umpel-umpelan sepindah silaturahmi, yang kedua nderek ngaji. Ikhlasin jenengan sami jumeneng ngadeg ora keduman panggenan. Nganiki lungguhe praktis bokong yang lemprak sikile atis, wis lemprakan ra keduman senek jajan. Niki bentuk cinta kita seorang umat dumateng Kanjeng Nabi. Mulane cintanya umat kali Kanjeng Nabi disebut mahabbah, tapi cintanya suami istri namanya mawaddah. Nek mahabbah artinya cinta sing kakeyan pamrih, nembe macak sholawat sepisan wis ngarep-arep syafaat, ngarep-arep urip barokah, ngarep-arep urip sing tentrem. Namanya mahabbah, cinta sing kakeyan pamrih. Tapi nek cintanya suami istri namanya mawaddah. Napa? Mawaddah artinya cinta yang tanpa rasa pamrih. Mulane pengantin anyar entut mambune nanas.
nang jero kamar pengantin anyar wingi grogi. Jare iki cerita Mbak Alif Tia Nur Khalifah rasane kepingin ngentut. Bareng malam tahun pertama grogi rasane kepingin ngentut, entute dikimput-kimput malah monine dawa. Dan dikimput malah monine tit. Ternyata Mas Aris terus jawab, manis. Namanya mawaddah, cinta tanpa rasa pamrih sampai entut mambune nanas. Tapi beda kalau pengantin lawas, pengantin bodol. Abang ning bodolan pengantin. Nang jero kamar Mbak Putri kepentut jare Mbak Kakung rasane kepingin jejek. Mbak Putri kepentut kakine ngomong, permangan padang apa? Nyatane miki mangkat ngaji bareng-bareng Mbak Putri kesandung watu Mbak Kakung ngendikan matane pecicilan. Ora kemutan minggu nih dadi pengantin anyar. Mangke niki Mbak Alif mlaku kesandung watu be Mas Arif malah kaget. Aduh deh, sing sakit pundine. Wong sing sakit jempolnya sing terus-terus bokong. Namanya mawaddah, cinta tanpa rasa pamrih sampai entut mambune nanas. Sabar disit yang mumpuni, insya Allah rong tahun telung tahun entutnya rasa nanas. Untuk sementara kudu akeh nggone puasa. Mulane Mas Aris, Mbak Alif napa Mbak sinten diundang? Mbak Alif. Mbak Tia. Mbak Alif napa Mbak Tia? Iya, Mbak Tia, kecelane Mbak Tia. Mas Aris, Mbak Tia, tak boleh ngerti namanya nikah niku nikmat. Ndean. Lah, nyong kan urung pernah nyicipi. Jadi niki referensinya barang ndean. Tapi ternyata nikah niku 10% nikmat, sing 90% enak banget. Ndean. Lo secara kasat mata nikmatnya orang nikah dulu, Mbak Tia sare dewekan, Mas Aris paling sare ngeloni bantal guling. Kawit wingi bulan Oktober ngantos sak terus alhamdulillah sare ana sing ngancani ngeloni bantal guling sing bisa ngentut. Nikmatnya orang nikah luar biasa. Maka tujuan orang nikah yang pertama hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah. Namanya orang nikah punya tujuan memenuhi kebutuhan naluri. Dari orang ngerti apa? Masih sambutan sahabat jadi mumpuni orang nikah ra bisa cerita nikah. Apa enggak cerita mati kudu mati disit kan ora. Bulura. Saya buluranya cantik banget. Sampun pinten periode bulura? 61 nggih. Rencana badhe 3 periode. Senyumnya mencurigakan. Mudah-mudahan bulura diparingi sehat panjang yuswa. Sampai dados pemimpin ingkang adil ingkang amanah, ingkang memakmurkan mensejahterakan masyarakat Tambak Sari Kidul. Amin Allahumma. Belurae tak dongangna. Bukan pengertian. Kula lagi belajar, walaupun dereng nikah tetep kula seorang santri. Ngantos dugi sapriki Abah Haris Sofan nggih Kyai kula. Begitu Abah Haris Sofan niku luar biasa, seorang sesepuh tokoh ulama dari Banyumas sing bener-bener sayang sangat kali para santri nipun. Padha-padha kula santri dablongan. Ning pasti Abah Haris niku ngingetaken kula walaupun hanya lewat SMS. Mumpuni acak laleng timbang kudu marani sumur. Once sendika dawuh Kyai. Acak laleng maning kitabe dibalekna. Milik kita berarti balik-balikna seprene. Jadi alhamdulillah, masya Allah, apa dipun paringi sugeng. Mugi-mugi para kiai-kiai kita Yesus tansah dipun paringi sehat panjang yuswa.
dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, dipun paringi ilmu ingkang nafi, ingkang manfaat kangge keluarga ugi sedaya para santri lan masyarakatipun. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Tujuan orang nikah hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah. Namanya orang nikah punya tujuan memenuhi kebutuhan naluri, sebab wong lanang dirasa cinta kali tiang istri, wong wedok nggih dirasa cinta kali tiang kakung. Itu namanya awit saniki akeh wong ora normal. Salah satu penyakit orang normal zaman sakniki diwastani LGBT. What is LGBT? Lesbian, gay, bisexual, dan transgender. Niku penyakit sedoyo. Maaf ngapunten. Wonten penyakit diwastani penyakit lesbian. Wong wadon demenan karo wong wadon. Wonten malih penyakit namanya gay. Wong lanang demenan karo wong lanang. Dina-dina pentung-pentungan. Loh, itu bukan penyakit baru, Bu. Dari zamannya Nabi Lut sudah terjadi. Kaumnya Nabi Lut wong lanang demenan karo wong lanang. Apa azab dari Allah? Allah langsung menurunkan batu kerikil panas untuk menghukum orang-orang yang punya penyakit seksual menyimpang. Nek teng zaman modern kita ini kok sampai terjadi anak wong lanang demenan karo wong lanang, berarti derajat kita manusia lebih asor ketimbang hewan. Lagi hewan mau sakit bentenaken dilanang diwadon. Contohnya pitik. Orang ceritanya pitik jago demen karo pitik jago. Nang titik jago ketemu jago malah taruh untuk membuktikan kejantanannya. Nang jago demenan karo jago berarti 2020 enduk larang regane. Iya, soalnya betinanya bingung sampai sekarang mendogi. Gitu maksudnya aku. Maka namanya suami istri, namanya orang nikah, namanya membangun balai wismo adalah bentuk tanda-tanda kekuasaanipun Gusti. Maka Kanjeng Nabi dawaken 4 pilar, 4 pondasi orang membangun rumah tangga. Yang pertama adalah tahabbub. Tulis. Bu, sebelah kanan ibune ngasta buku napa mboten? Biasaan. Yang belakang sana halo. Iya, yang belakang masih sadar. Nggih keduman snack napa mboten? Mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman snack tutup rezekine sing barokah. Batane sing sehat wal afiat. Yang belakang ngasta buku napa mboten? Ya wis ora apa-apa. Sebelah kiri, Bu. Ngasta buku napa mboten? Ya wis niku bapak-bapak tewingking, bapak-bapak. Bapak-bapak. Assalamualaikum. Bapak ke ngasta buku napa mboten? Mboten. Betul pulpen napa mboten? Betul? Putih pulpene. Dalam? Dibuntel sarung. Pulpene sing ana tutupe apura. Takoni bener-bener jawabannya mancing-mancing. Sing boten ngasta buku pulpen ndak apa-apa, soalnya metode ngaji ada 2. Yang pertama metode ngaji hasbi. Napa Bu? Hasbi, ngajine para santri. Nek mangkat teng majelis ilmu pasti gawane buku kali pulpen. Soalnya ngajine ditulis di buku, dimasukkan ke dalam pikir, ke dalam hati, dihayati damelkan kehidupan sehari-hari. Niku ngajine santri. Tapi kalau malam hari ini metode ngaji kita namanya samai. Napa? Merasah gawa buku pulpen kantor rawuh ning pengajian midhangetaken memperhatikaken wis pikantuk pahala. Mula sing sepuh-sepuh ngajine samai, anak-anak kita titipaken teng Pak Yai, titipaken teng pondok pesantren, titipaken teng TPQ insyaallah. Nah sewu Bu Lurah, mriki teng Tambak Sari wonten TPQ wonten pondok napa mboten? Nyong takon lurahe. Rasa ngilu ku campur. Ngilu bayari nyuwun.
wonten pondok nggih Bu Lurah. Sebelah pundi pondok pesantren niku? Oh, sebelah mriku. Mriku. Oh niki. Oh. Pondok pesantren soleh-solehah. Masya Allah luar biasa. Kita kasih tepuk tangan dulu dong buat tambah setiap desa nek ana pondok pesantren nonton TPQ kan dados rasa adem niki kata santri niki saged ditingali contoh santri kita. Mbok maksani santri nek diteleng adem nggih Bu nggih. Nganggo kopea, nganggo koko, nganggo sarung. Sarungan kan tak katokan. Lane adem ya Bu. Sarungan katokan apa ora sih? Entar konten menanam. Soalnya sampai hari ini menurut saya masih jadi misteri. Iya, mau sarungan katokan apa ora? Ora. Mas nganten jawab jarek wong sarungan ra katokan. Karuan pengantin nanya ora obrol katokan. Modele pengantin kaku. Oh, jadi sarungan niku ora katokan. Tetap saya masih penasaran tapi tadi ngesuk nek nyuwis bar bojo. Bojone nang sarungan apa katokan, sarungan apa ora katokan. Santri ditinggali raos adem saleh napa jelas kesiram banyune wudu. Yang kedua derek para kiai ngajine kitab suci Al-Qur'an, kitab liyane pun dipelajari. Masya Allah luar biasa. Santri S kuwi sanggup, A kuwi akan, N kuwi neruskan, T kuwi tuntunan, RI niku napa? Republik Indonesia. Ya benar sih Pak, tapi kan mending kurang pas kayaknya. Kita kirana santri sanggup A akan meneruskan T tuntunan R ini ku Rasul Ilahi Republik Indonesia namalah dewe banter salah. Santri sanggup akan meneruskan tuntunan Rasul Ilahi. Is bener niki anak-anak kita kon padha mondok. Santri ini pun kapan mriki? Alhamdulillah, muga-muga Bu sing dereng ngaji titipaken tenggene Pak Kiai. Syukur sangat wonten pondok pesantren saged nggih titipaken mriki tenggene saleh-salehah. Insya Allah. Anak kita ngaji teng pondok mriki kan sami bayar napa mboten? Gratis? Banget teman-teman. Nggonku seneng kampung kana pelosok desa be. Sebulan pun bayar 20.000 kok. Umpama nih anak kita ngaji teng pondok pesantren mriki sore-sorenya 1 bulan kan bayar 15.000 lah umpama. Murah napa murah? Enteng napa enteng? Jelas enteng jenenge bocah niku bener-bener titipane Gusti Allah kon diglawentak karo tiyang sepuh. Nek wong turun bisa mawiti pondok, monggo mawiti ilmu. Kok wong turun ilmu titipaken tanjune Pak Kiai, titipaken tene pondok pesantren. Tengene Al-Qur'an dijelasaken, al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Namanya harta, namanya anak, zinatul hayatid dunya, perhiasan tenggalan dunia. Jeneng wong tua baru anak sehat kok dirasane seneng kok. Betul. Lawi-lawi di anak diperintah sholat mangkat diomongi manut dikon ngaji pada pinter rasanya lebih bunga leres. Ning dua anak lengkap pengertian nih wong tua nih balik tanpa gawen bocah langkah diceluki. John, nanti kaya John. Barang ibunya mlebet teng kamar bocah udah lakinya keli HP. Ya Allah John. Ki wong tuwa nggone nyambut gawe John sira kanggo sikil-sikil kanggo sampe mek keratus keringat banting tulang setengah mati. Wis dulu itu sida kelas John. Masih kira bisa tuh gawe semerang. Aja dolanan HP bae John. Wis temungi paling angel, ngir laire paling angel. Apa ya mak laire paling angel iya. Nang apa sih ndasmu gegeden. Jenenge wong tua baru anak sehat kok berasane seneng lewi-lewi kon dia bocah pada sregep ngaji rasane lewi bangga. Betul Bu? Anak niku ibarat telur cara tambak sari napa? Nduk. Jenenge anak kuwi kaya nduk bebek. Enduk bebek ditetesna nang entuk cara kene apa? Sami
Endok bebek ditetesna nang endok. Bareng netes dadi endok apa dadi bebek? Dadi bebek apa dadi endok? Ya dadi meri. Lah ya sapa sing salah? Ya ulangi maning. Ndokin ndok bebek. Ditetesna nang endok. Bareng netes kan dadi meri. Bareng dadi meri, kira-kira meri niku arep ngetutna entuk apa ngetutna bebek? Ngetutna bebek apa ngetutna endok? Jelas ngetutna sing netesna. Ya kuwi si entuk tanggung jawab dong. Wong entuke sing netesna ndok bebek, anak begitu. Putane bulura, putane pak polisi, putane pak petani, putane pak basar, putane pak pedagang, putane tukang kuli bangunan. Ketika anak-anaknya dititipkan ke pondok pesantren, ditetesakan tanpa kiai, bareng netes dadi santri. Namanya santri yang ngeturna akhlake pak kiai, walaupun dukin duk bebek. Gitu maksudnya aku. Mulane kene napa alhamdulillah niki Bapak Yuli wontenaken hajatan pengawasan niki bukan beliau lagi sombong, dudu lagi pamer, dudu lagi ndumehaken boten, tapi bener-bener disuwun ibu arestu panjenengan sedaya kangge ndongaken pengantene karena pengantin kakung pengantin putri alhamdulillah nggih santri, muga-muga kaparingan barokah saking ilmune para kiai, estu-estu dados keluarga ingkang bener-bener ahlul jannah, keluarga sing ahlul ibadah. Amin Allahumma amin Allahumma. Bu, nek putaning pun pada ngaji, wong tua aja keri. Teng dalem ya maca sholawat, zikir, Al-Qur'ane dipelajari. Nun sewu Bu. Assalamualaikum. Ibu agamanya apa? Alhamdulillah di rumah punya Quran. Masya Allah, Qurannya ditaruh di mana? Lemari. Disimpan apa dibaca? Dibaca apa disimpan? Alhamdulillah satu hari satu juz kuat napa mboten? Mboten pada karonya. Non sewu sangat tuh Bu. Orang yang tunanetra, maaf, orang yang buta non sewu, wong picek apal Quran onten apa mboten? Lah sing picek ben siapa Quran kok? Sing ora gelem maca Quran. Udah wong kene. Cilacap. Nyong apa? Serap apa wong Cilacap. Cilacap tapi boyongan kang kene. Kudu Cilacap kudu wong Tambak Sari Kidul wong anak ngisolangi tado. Nabi dawakan khairukum man ta'allama Qur'ana wa 'allamahu. Sa aplik-aplike manungsa sing kersa maca Quran belajar ngamalaken insyaallah. Bar zuhur salembar. Bar ngasar salembar. Bar maghrib salembar. Mangke bar ngisa diterusaken kali bapak-bapak. Seorang suami bar ngisa melu salembar. Habis subuh nggih derek tadarus salembar. Tadi satu hari 5 lembar. Alhamdulillah. Umaya malaikat rahmat betah dalem jenengan sing kakung nyambut gawene rezekine lancar, bocah edamongi manut-manut sebab umaya diwacakaken kok kebangetan belas rabana maca Al-Qur'an. Awakmu butuh syafaat, butuh pitulungan, kok kebangetan duduk apa lah mantan angel ya. Ya wis lah bawang nadiin sekali-kali kenal ke kerembak Gus Dur begitu. Ayo hadrat ditutup lah benel bah buat gawe nyambut gawe. Diwal
ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sapranatane kok ngandhelake iman tauhide bagus sesamu mulya batine bagus sesamu mulya batine ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al sya'ni wa darajati al-fatayati rabbal alamin ya Allah ilal judi wal karami ya Allah ilal judi wal karami. Sallu ala Nabi Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad. Iki sing tutural saking pundi? Kedeng Banteng, jangan khawatir nanti amplopnya saya bagi dua. Jenengan amplopnya aku isi nih. Makasih. Tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah Allahumma. Sing boten ngasta buku pulpen dak apa karena metode ngaji malam hari ini namanya samai. Rasah gawa buku pulpen kantor rawuh ning pengajian midhangetaken memperhatikan tulis pikantuk pahala alhamdulillah. Pondasi orang membangun rumah tangga yang pertama kata Nabi tahabbub, saling mencintai, tidak ada unsur paksa dari pihak manapun. Niku Mas Aris kengetan kalau ini di 23 Oktober 2019 sak sampunipun ijab kabul akid nikah jenengan membaca sirah taklid. Sirah taklid napa nggih Pak Kiai? Nggih kula tanatri. Pak polisi masih ingat sirah taklid, Pak polisi sedikit. Ya polisi dilawan. Kemarin 23 Oktober 2019 Mas Aris pengantin kakung baca sirah taklid begini. Sesudah akad nikah saya atas nama Arisul Humam bin Bapak Abdus Somad berjanji dengan sesungguh hati bahwa saya akan menepati kewajiban saya sebagai seorang suami dan akan saya pergauli istri saya yang bernama Aliftia Nur Khalifah binti Bapak Yulianto dengan baik muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Apabila saya terhadap istri saya tersebut meninggalkan istri saya selama 6 bulan lamanya dan atau saya tidak memberikan nafkah wajib kepada istri saya selama 3 bulan berturut-turut dan atau saya menyakiti badan jasmani istri saya kemudian istri saya tidak ridho mengadukan hanya kepada pengadilan agama kemudian istri saya membayar uang iwat pengganti sebesar Rp10.000 maka jatuhlah talak saya satu kepadanya. Tambak Sari Kidul 23 Oktober 2019 tertanda uak Arisul Humam. Deku Mas Aris. Mas Aris sudah berjanji akan mendidik, melindungi baru pengantin kayak kita dikepingin cepet-cepet tapi memang harus melindungi, itu kewajiban seorang suami kepada istri. Mas Aris sudah berjanji akan mendidik, melindungi, mengayomi dan melindungi Mbak Tia dengan baik muasyarah bil ma'ruf menurut syariat agama Islam. Sewaktu-waktu Mas Aris jangan lagi mucal ngaji, mucal santri, kuana santri gadis ireng manis donge mincis nabene tipis meringis anak-anake bakul buncis rasa digubris wa ja'ala bainakum mawaddatan warahmah adem ayem tentram karo garwane piyambak kemutan waktu jenengan lamar Mbak Tia jebule niki Pak Yuli niki mandan alot disuwuni izin restu
Soalnya ngapa Pak Yulianto ya banser jadi kudu bener-bener menyeleksi. Ternyata ketika Mas Aris niku sowan tenggene daleme Pak Yuli, menika Mas Aris ngendika, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Siapa gue?" "Aris." "Arep ngapa kowe tegang ini?" "Sepisan Pak Yuli kula silaturahmi kaping kalihipun dalam badhe nglamar putrinipun panjenengan. Anak nyong kaping papat kowe kepengin si nomor pira?" "Sing wajeng." "Jenenge sapa?" "Dia." "Lah kowe nglamar anak wadon apa kowe sing pegawean?" "Nggih kula sih dereng di pegawean anu santi." "Lah urung di pegawean kok nglamar anak wadon?" Ujar-ujar anake wadone yang mung cukup dipane krikil. Astagfirullahalazim. Pak Banser Yuli, jenengan iki agama napa? Lah ya Islam. Lah wong Islam rasah meragukan rezekine Gusti Allah. Rasah manungsa niki bingung-bingung. Wong nikah niku buka dua jalan. Yang pertama buka dalan rezeki, yang kedua buka dalan bayi. Pak Yuli kelepok-kelepok. Wah, jebule calon mantuku niki santri nggih sendika dawuh Pak Yuli tenanan wis dipari restu kali Pak Yuli. Menika Mas Aris langsung kondur wonten ing jingkang aji barang pamit kali tiyang sepuhipun. Nggih menika pamit kali ibunipun Mas Aris. Menika Mas Aris mulai pamit kali ibune ngeten. Mboke aku jaluk dikawinke. Ibune Mas Aris jawab, karo sebetulnya Bu, mampun gak ada calon. Hah? Wis calon? Sampun. Calon siapa? Alhamdulillah. Calon saya seorang gadis yang cantik lahirnya, cantik pula batinnya. Cantik atine mungkin Bu. Kayak ngerti ayu atine. Bocah duwe sopan santun, duwe tata krama. Maka kali putune seorang Banser ngerti masalah agama. Nah, sing tak pilih mergo laris sing duwe sopan santun lan ngerti agama. Muga-muga sing tak pilih tan kula adalah wong wadon sing saged dibentuk dadi wong wadon salehah. Jenenge sapa le? Allah Bu. Sing penting ana tadi kelane tuh bener ke bapak ke ngisor wit jeruk. Sing penting ana turunane. Aja salah paham. Ngaji mana-mana. Ternyata Mas Aris pinter milih saji barang tikupok ora ketemu nyatane jodone wonten ing mriki Tambak Sari Kidul putane Pak Banser Yuli. Alhamdulillah. Bareng wis dipamit titi estu paring izin diparing rito. Alhamdulillah wingi 23 Oktober 2019 telah melaksanakan ijab kabul akad nikah berlangsung lancar boten wonten alangan satunggal pun menapa. Alhamdulillah. Tahabub saling mencintai. Kalau cintanya dasar karena Allah, maka estu tambah umur ndak mungkin cinta niku luntur. Maka mencintai suami istri menika boten namung wong bebojonan seneng duwe anak boten. Ternyata sudah menyatukan dua keluarga menjadi satu. Maka menghormati mertua ya kaya dene menghormati tiang sepuh kandung piyambak. Dadi bocah anak kandung anak mantu wajib menghormati tiang sepuh. Betul Bu? Tangis sing kasih terus pramas buat gawe aja ngasih kedisitan wong tua. Betul? Sekondure Pak Yuli dadi wong tua sing lebih pengertian. Gone tangi aja disiti. Tangine disiti mantune bingung. Kejadian wingi tanggane nyong isuk-isuk mertua wadon nyekel giranya bedi dabak ngomahi pitik. Wong pitik diomahi. Mertua wadon ngomahi pitik. Mbok yang kanya sapa goreng lepane sawon. Aja geleme goreng manganmu dipani tok. Goreng mangan
adalah bentuk petek. Sapa ora? Ya mantu lanang ngetangine kerainan. Mantu lanange batin. Ora ke mertua ngomongi ngono apa ngomongi pitik jane. Masa mantu lanang padha-padha karo pitik. Kebaten akeh wadone bocor pitik. Tersinggung mantu lanang balik tanggone wong tuane karena sing kakunge wangsul sing istri nututi gentosan sing istri tilem kegene sing kakung. Ternyata sing wadon pada baik. Isuk tangene kerai anak teras kotor gelem nyapu. Nak grabak piring kotor pirang-pirang ora nyandakan. Kebalikane mantu wadon ibu sing kakung cemekel nyambut gawe pada suatu hari mertu wadon jam 3 subuh tangi arep kiri wong tandur. Anu kiang tangi sih. Lah kowe isuk mertu wadon gobras-gobras keringetan. Mantu wadon jam 3:30 sama isuk nembe tangi. Pura-pura raup. Bertangi terus sarapan. Bersarapan jagung cekak ungkang ilo kormo daki selili. Anggo katok semene jagung cekak nang ngarepe mertua lanang. Allah mertua dekrot-krot ngasih geding. Masya Allah. Apa kenceng kayak mantu-wadon gua. Apa kanan-kanan ora titik-titik nang wong tuane apa ya. Bocah langka pengertiane babar blas. Kayak gini memacuti memacu tua matik sedela bedeng kule rasanya nyor yang boleh manteng kayak ke mantu can plus orang anak pengertian malah terbaliknya anak lanang gue si demen murah dibaliknya panjang katulis meteng pengkerasan atau waktu kering mati gasik. Anak kandung, anak mantu, anak wajib hormati mertua. Betul bu? Hormati mertua ya kayak dene hormati tiang sepuh kandung piyambak. Si jeneng wong tua wis ora ngarep-arep dunyane anak, mboten ngarep-arep dunyane harta benda anak, mboten ngarep-arep duite, tapi ngarep-arep pengertiane bocah soleh-solehah. Betul? Mulane dadi anak kandung anak mantu tetep kudu wajib takdim kali mertua. Niki namanya tahabub, saling mencintai. Dan niki anu papat nembe siji ki yakin ngajeni ngasih terang jam 3 subuh. Sebelah kiri jenengan kuat? Sebelah kanan sanggup? Sing kanan sanggup, sing kiri kuat ora mudun-mudun. Pengajian yang maksudnya Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Pilar yang kedua, membangun rumah tangga yang bahagia sejahtera adalah ta'awun. Saya ulang, ta'awun artinya kerjasama. Mula Kanjeng Nabi ndawaken kun kalyadain wala takun kal uzunain. Orang yang berumah tangga contohlah guyub rukunnya tangan, jangan sampai macam kuping. Bu, tangan kanan kali tangan kiri beda nopo sami? Sami nopo beda? Jelas berbeda. Tapi walaupun tangan kanan kiri berbeda, kompaknya luar biasa. Makanya niki jenengan tindak ngaos antuke melampah ketinggal indah. Kenapa? Karena astone gone limbian gelem gentenan. Tangan kanan maju ke depan, yang kiri ngalih mundur ke belakang. Sekondor yang kiri maju ke depan, yang kanan ngalih mundur ke belakang. Mulane keton indah sebab gelem gentenan. Tapi cobi mangke kondur ngaos astone ora gelem nasi ngalah, maju bareng. Kayak vampir ora keles. Suami istri digambarkan Kanjeng Nabi kon kayak tangan kanan di depan, tangan kiri ke belakang. Ternyata yang suami di depan, istri di belakang. Artinya wong lanang kerja, tiang istri tenggelam. Tiang istri tenggelam ngapain? Sholat sunnah, terus Quran, maca sholawat, merumat awak, didik anak, masak enak. Namanya menghormati karo tiang kakung. Mulane wong wadon protes karo Kanjeng Nabi, ya Rasul, enak ya dadi wong lanang. Enaknya nang apa? Sepisan wong lanang ra meteng. Yang kedua wong lanang bebas, bisa sarungan, bisa katokan. Yang ketiga wong lanang ora bener-bener orang duwe tanggung jawab nang omah. Soalnya apa? Mangkat kerja namanya ibadah, mangkat perang
namanya jihad, di medan perang sampai mati namanya mati syahid. Apa kini dadi wong wadon isine mau nang matok nyora terima. Ternyata Kanjeng Nabi maksuli engko dhisik baca salah paham. Wong wadon niku makhluk yang diciptakan oleh Allah, dimuliakan oleh Islam. Rasah wong wadon mangkat kerja, ora usah wong wadon mangkat perang, cukup nang dalem ngurmat awak, mendidik anak masa enak, meladeni wong lanang dengan penuh cinta dan kasih sayang. Kelak di akhirat masuk surga dari pintu manapun, silahkan kali milih. Wong wadon apa malih duwe bojo, golek pahala di rumahnya sendiri saking gampangnya. Mbak Tian niki wis duwe bojo, nyuci satu celana suami ganjarane 1000, alhamdulillah. Padahal tiap dina nipun nyuci celanane bapak kesetina 17. Berarti tiap dina pahalane 17.000, alhamdulillah. Syaratnya nyucine sing ikhlas, acak rong grenyem, mumbah kathok karo grenyem kathok kotor kabeh. Mbek ganti kotor maning, Sulit kira pada pengertian orang, oleh dirimu setipi. Pengertian kasih iso pada larang regane BPJS, mundak listrik, mundak banyu, mundak wong lanang ora pada pengertian jatuh sembong kathok kotor kabeh iki anggen ganyem dosa. Sing ikhlas nyucine karo istighfar, Bu. Astagfirullah, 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 astagfirullah 20. Masa karo istighfar astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 20. Nyambel karo istighfar astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah sampai layai mencolok. Astagfirullah, astagfirullah 20. Dalu putane badhe sare, rasane sarene kepenak, tangine seger, diomongi manut orang ngipelek, terus kali istighfar astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 20. Putane pun sare, giliran bapak ya astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 20. Berarti sedinten pun istighfar pinten? 100 namanya istighfar fil ibadah. Tujuane wong nikah niku ibadah, mumbah kathok metu pahalane. Jeneng wong wadon duwe bojo, lah mumpuni duwe kathoke sapa? Masih lecet-lecetan ae ora metu pahalane. Jeneng istri sing pengertian apa malih wong wadon sholihah ketika suami pulang dari kantor Kuala Lumpur. Istri siap di depan pintu, sambut orang pakai senyum, kecup tangan suami. Cium tangan suami bagai cium hajar aswad. Apa mending bojone jenengan ireng Bu aswadin nemen. Umatun sholihah duwe duit bu sepira ngucape syukur alhamdulillahi rabbil alamin, matur nembah nuwun. Ngucap matur sumpah ganjare kaya maca Quran 30 juz sampai khatam, apa jos? Tapi jarang-jarang wong wadon duwe duit ngucape matur suwun. Duwe duit langgone mungkin mau semenedok kok. Sakit sing go ngapura kira-kira temen. Mbok ngerti dheweke bocah njaluk bayaran sepatu tas pada bodol barangan yang isi pak mesti mata celak bedak kincung tong kabeh sedaki cepet rafianis kalau istri sore sama sing bagian utangku ora wilang nek pedot dari karo wis ganti kok duitku 50. Mulai kenapa ketika Kanjeng Nabi Isra meriksani penduduk neraka, rata-rata penduduk neraka wong wadon. Tapi wong lanang yake masa pada kegeeran sampeyan di wong lanang. Ketika Kanjeng Nabi Isra meriksani penduduk neraka rata-rata wong wadon, apa sebabnya? Salah satu faktornya akeh wong wadon boten saged syukur atas suaminya sendiri. Seneng madak-madakna wong lanange dhewek karo wong lanang liya, bakal seneng gentak-nyentak karo wong lanang. Hukumane neraka jahanam gue pak gue. Bapak nangis sarwit gedang nang petengan demil semaur gue karo batin gue rumukan.
Tenang Bu, ora baleni wong lanang. Iki salana cerita kayak iki Bu. Ana wong wadon. Dume halip, dume pinter. Dume anake wong sugih, dume bisa golek duit, aring sing lanang nyepelekna. Wong wadon kene sing kaya gue ora. Ora alhamdulillah ya Allah. Wong wadon sing padha sholihah kabeh Allahumma. Dume anake wong sugih, dume hayu, dume pinter, aring sing lanang nyepelekna. Isuk-isuk sing wadon matengan masak, sing lanang meneng digentak. Ora mangan. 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 Ngomong kayak gue tak punya beli banget. Sing lanang jawab kondisi wan urung nafsu. Singkat lagi dar gentak manis wadon kuwi mangan, lawe capakean. Anak ke ruangan. Mangan kene beremplok ku jeneng mangan bae. Semua model itu senang bekerja kering mati gasik. Bulurah, mereka tambah sari gitu nanti sensus penduduk duda kali randa. Kata duda, apa kata randane? Kata randane, member. Kenapa tambah sari gitu akhir randane? Ternyata singkaku mati disik dikentaki bani si wadon. Ya orang kayak gue sih. Bisa ditakdir saking asane Gusti Allah. Cerewet boleh, cerewet silakan, cerewet monggo, cerewet boleh, cerewet bol, jenengan kudu nurusna boleh. Nek mikro diterusane mung bol tok. Ulangi. Cerewet niku boleh karena cerewet kita biat gawan wadon orang kan orang kene wadon cerewet ning cerewet wadon. Aja sampai suara seorang istri ngungkuli suara wong lanang ora elok. Sing lanang kencang, sing wadon kencang karo kencang dadi medheteng. Medheteng karo medheteng dadi pada manteng. Manteng karo manteng akhirnya dadi berantem. Meteng. Wah, dicengkel-cengkel, dipedheteng-pedheteng kok meteng. Maning. Tapi wingi ana tanggane nyong akibatnya pedheteng-pedhetengan. Sing lanang milih Jokowi, sing wadon milih Prabowo. Tapi alhamdulillah wingi sing wadon meteng maning. Iya temenan. Berarti kan barengan laki lahir perpaduan antara Jokowi dan Prabowo. Berarti Indonesia dadi adem ayem tentrem Allahumma. Ya boleh suarane wong wadon ngungkuli wong lanang. Kudu tetep takdim. Basa krama karo seorang suami. Bapakku, bapak komandan langka yang nang kana tuh banget. Nangis sawit ketangi nang petengan nggih. Bapakku. Assalamualaikum. Dan saya Pak, ibu-ibu sami basan apa mboten nang bapake? Nyontek takun karo wong wadon. Bu, ibune basa teng bapake? Oh, kompak ya. Diwajibkan bahasa sing boten, tapi kan alangkah baiknya syukur sangat jane wong wadon ya takdim karo seorang suami. Adat kita tiang Jawa nggih ampun sampe dicalaken basa halus basa krama kali seorang suami. Maka digambarkan kon kaya tangan. Nek sing orang istri mun bisa takdim karo seorang suami, suami pun akan sangat menghargai seorang perempuan. Betul nggih Pak Bu? Bapak batin seorang suami istri digambarkan kanjeng Nabi kon kaya guyub rukune tangan kanan kiri beda tapi kompak lan guyub rukun guyub rukun tangan kanan gatel ora diperintah tangan kiri ngukuri sing tengen ora jare tangan kanan gatel sing kiri ngomong ngono ngukuri dewek ora tangan kiri kecopot nyamuk rati perintah tangan kanan ngukuri sing kiwa umpamane kok gatel bareng gelem kukur-kukuran ya Allah so sweet romantis sekondere begitu Mas Aris Mbak Tia lagi masak teng dapur Mas Aris nderek teng dapur melu rewangi rajang bawang karo lombok romantis banget karo dulit-dulitan dulit-dulitan sambel jangan salah paham sekondure suami lagi nggak di rumah waduh saya muni ke mereka kencotan orang mau diperintah ibunya mangkat teng sawahnya srek suket wong wadon kene suara nasi ngarit ya Bu ya betul nonton
Masya Allah, padahal agar gelengane jan solekah. Saking soleh sampai solekah. Kon kaya tangan wis kompak gue rukun, cintanya luar biasa. Tangan kanan tugasnya gue barang saya, jabatan tangan, acung-acung, awet barang, nampi barang, sopanya pakai tangan kanan, betul. Tapi lebih sadar diri tangan kiri. Tangan kiri ini bagiannya cleaning service, bagiannya pembersihan. Tapi jangan salah, walaupun tangan kanan niki tugasnya barang saya, tangan kiri niki pembersihan. Tangan kanan sayang kalau tangan kiri. Bukti nyata, tangan kanan yang kerja, tangan kanan sinya begawe, tangan kanan tuku gelang yang pakai tangan kiri. Untung mas. Caca langgar mas bok geger. Tangan kanan yang kerja, tangan kanan yang dapat duit, tangan kanan beli jam, yang pakai tangan kiri. Nggak pernah pada gontok-gontokan, nggak pernah pada jiwit-jiwitan. Soalnya kok tahu tugas dan kewajiban. Seorang suami nyambut gawe yang mesti dalam dalangan kue, orang ireng-ireng banget kue bu. Orang usah ke dalam petangan dina-dina nang sawah nggih Pak nggih. Wong lanang nyambut gawe sira kanggo sikil-sikil kanggo sremene kegeratus kerat batin tulang setengah mati entuk duit demi nyai. Wong wadon aja mancing emosi, sing rajin sing ayu sing wangi keleke. Sempet lenga wangi. Wong wadon belengan gas. Andok teluran dengurat dipek. Pancas dhewe wong lanang padha menggrek watuken bu. Ayune jenenge kondangan tok. Mangkat kondangan celokon pancing pakai celit Madura. Bikin cuan kan dilek wak lohan. Dilek kondangan dan terus ora gawa payung celake blobor. Masih kayak grandong. Keluar rumah ke arah baraban, tapi kalau di dalam rumah ke barat-baratan. Suami pulang dari kantor Kuala Lumpur, ditawari dagangan. Ayam papi. Tapi pada yang rasakan ngunjuk napa? Ngunjuk kopi napa ngunjuk? Susu. Wedang teh. Tapi karena ibune ngendika susu yang manut. Ngunjuk kopi napa ngunjuk susu, kan bapaknya milih siki. Kopinya dhisik ya kena. Susune ngomong-ngomong. Susu kental manis. Cocokan kepahaman banget lah. Bisa unjukkan tuh daharan ayam papi, tapi pada yang sakakan dahar apa? Niki pun namun nyayur tahu karo pupu Pak. Kan bapaknya milih siki. Pupune dhisik gak kena. Tempelnya ngomong-ngomong. Bapaknya lebih pinter jebule. Ibune nyayur tahu karo pupu, bapaknya ndeluke tempe. Tapi Siti maksud teng bapaknya tempene niku tempe tempe kedelek sing segitiga. Cilacap Banyumasan kan akeh tempe segitiga nih kok. Tempe contong. Mriki mboten nonton tempe contong segitiga? Olang Kak. Onten. Nggih, onten tapi mandan jarang. Sing akeh tempe segi pinten mriki? Segi 4, Masya Allah. Berarti tempe nang Tambak Sari Bang ya. Jenengan guyu maksudnya apa? Wis tak omongi kok aja salah paham. Ki kan wis tak omongi niki anu lagi bahas tempe gedhe lah pokoke tempe lah. Tempe segitiga, tempe segi 4, tempe compong, tempe lontong dan tempe-tempe lainnya. Oleh wadon sing rajin, sing ayu, sing wangi. An-nisa wa imadul bilad. Perempuan adalah cakaki negara. Insyaluhat saluhal bilad. Wadonnya apik, keluarganya kuat, negaranya kuat. Allahumma iwa in fasadat fasadal bilad. Anggar wadonnya rusak, keluarganya rusak, negaranya hancur. Na'udzubillahi min tiang kaku nyambut gawe wong wadon sing pengertian teng dalem, tapi bapak-bapak ya aja pada kegeeren. Wong wadon ya urun rekasa, wong wadon ora kasa kepengen jajal melu dibayangaken Pak wong wadon dina-dina tangi kasik nggih Bu nggih.
BKP katumang ngopi bocah sasa begrabang ngombe pakaian bocah sekolah barang kesasanya bengi begelen malumah. Jenet yang istri luar biasa. Ya teh ya wong lanang karo wadon kuat wong lanang tapi prakteke kuat wong wadon. Bukti nyata praktek kuat wong wadon ki wong semene akeh hasil dentenane wong wadon lho Pak. Wadon ora ngeden ora bapake ku. Senet yang ngeden niku rekasan nggih Bu nggih. Apa meneh hamil berani tua turu miring ora kepenak pelimba bakal kemurip ora dadi. Anggar wadon metu karo kemurip kasur kudu dipulangi dhisik kan lho. Jeneng wong wadon apalagi ketika melahirkan perjuangan antara hidup dan mati, air mata darah keringat mencampur menjadi satu, ibunya menjerit kesakitan, bapaknya menggali posis mata koro mulanya jangan boleh kata wong wadon ibu nggak makin kue rungok sepada-pada bapaknya nang karena nyambut gawe nang sangkan parang wong wadon dia ora ngerti wong lanang gone nyambut gawe ben ngasih tarone nyawa lan ibune pun aja mancing emosi jenengan baju itu lemari Bu kemuslimatan dewek fatayatan dewek gore kukur dewek gore panan dewek nunggu jemput anaknya sekolah dewek kondangan dewek kali pasar maning anak sing warisan ya anak seragame dewek jenengan baju itu lemari lah kayak bapake anu siji pinggo hajatan go kondangan go saksian war RT-an nari pasar adol ayam jago lambi siji ket 2017 ngasih 2020 anu lambi siji gue bedenu gambar partai mulane kowe wadon aja pada sembarangan karo wong lanang sing rajin sing ayu sing wangi bapake pun kalau memang seorang suami sudah bersumpah ketika lagi cakobul akan menjadikan istrinya menjadi bidadari berarti wong lanang ya kudu duwe surga. Dan niku sing lagi viral ana wong wadon Ciamis Jawa Barat mengantarkan suaminya untuk menikah lagi. Ternyata bareng ditelusuri adalah mantan aksi Indosiar alumni 2016. Nek kula aksi 2014, aja kula aksi Asia 2017. Lah asmane menika tiyang estri kang nganter suaminya nikah malih namanya Neng Mas saking Pondok Pesantren Al-Ghaniyah aslinya Karawang Jawa Barat. Nah, kula pertama kali ngertos niku malah mboten ngertos niku aksi Indosiar. Ternyata karena memang pun kaki nikop ngangge cadar terus buatan sakit kula paham jepling bareng 5 hari niki kula dimantane si kepikiran tur getun kok bisa ya wong waktu bojo pertama ngasih nawakna bojone kon bojo maning anu ternyata wis lewi-lewi duit lewi-lewi ilmu pondok pesantren gede santrene akeh perusahaane ya pirang-pirang niku keterangan nek tapi kula dadi kemut cerita Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam niku garwane wonten sekawan, tapi yang sangat masyhur dua yaitu istri pertama kali istri kedua Siti Saroh kali Siti Hajar. Siti Saroh niku karena memang waktu dinikahi oleh Nabi Ibrahim usianya 37 tahun. Menikahi Siti Saroh ternyata bareng nikah kali Siti Saroh lama sampai tahunan niku Siti Saroh dereng saged maringi keturunan, boten saged hamil. Akhirnya panggatan paro si padang gosip pada ngegribake wis tahunan kurang urung duwe anak ki sing ora meteng Siti Saroh apa sing ora urip ben Nabi Ibrahim jenenge tanggata baru nek kamu lambene pedes banget bahwa virus corona dari Cina niku memang sangat berbahaya tapi lebih berbahaya virus congornya tetangga. Lah gue Nabi Ibrahim ben ngasih dirasain tanggata baru mungkin ya jane pada perkara karane zaman seniki ya gue omongane tangga kadang-kadang landep-landep banget tapi Siti Saroh boten kepancing kali gosip-gosip tetangga akhirnya pada suatu ketika Siti Saroh niku nawakaken Nabi Ibrahim kondaro malih alasane napa mungkin Allah dereng ngersakaken duwe rahim duwe putra saking rahim Siti Saroh akhirnya bareng ditawakaken nggih menika Nabi Ibrahim supaya nikah malih Siti Saroh pun orang golek sing sugih orang golek sing ayu tapi orang golek sing semok boten matur sing denok boten matur sing montok boten matur sing molek ini pakai kol-kolah kubro
malah oleh seorang budak anu pembantu sinten namanya Siti Hajar dari suku Afrika guys. Suku Afrika ireng aja salah ireng wong Afrika, ireng wong Papua, ireng wong Jawa nggak jadi jaminan masuk surga ataupun neraka. Ternyata Siti Sarowati ngasih senang karo Siti Hajar walaupun budak walaupun hitam bentuknya akhlaknya luar biasa saya aktifnya luar biasa bersih ibadahnya begitu kuat dan Siti Sarowati sampai jatuh cinta karo Siti Hajar dan nyuwun supaya Siti Hajar menikah ikhlas untuk dijadikan istri kedua bareng Nabi Ibrahim menikahi Siti Hajar penunggune mandan dangu ini ketika Nabi Ibrahim berusia 86 tahun nembe Siti Hajar garwa kedua hamil dan melahirkan bayi namanya Nabi Ismail alaihis disusul tahun berikutnya tapi mandan suwe ini ketika Nabi Ibrahim berusia 100 tahun Siti Saroh bojo pertama juga sakit hamil dan melahirkan bayi kakung diberi nama Nabi Ishak alaihis. Berarti bojo pertama nggone berjuang niki luar biasa. Nah kula dados kemutan niku Neng Mas niku nawakaken bojone kon bojo maning. Cuma ternyata Neng Mas niki usianya sangat muda. Umur 23 tahun dia gak ada putra, dia gak ada anak. Tapi jangan nawakaken bojone bojo maning. Artinya saya petik saking Nabi Ibrahim alaihissalam. Salah satu syarat berpoligami adalah adil. Adil niku bukan secara finansialnya saja. Adil niku adalah ketika bojo pertama nawakaken suaminya pun bojo maning berarti suaminya memang benar-benar adil. Tapi agar ibu-ibu niki pak urung nawani bapak pun bojo maning berarti bapaknya urung bisa adil. Jangankan bojo maning wong bapake anu ibune utang sejeral lelek pedhot durung terus ganti kok anak bojo maning. Wong kula cerita kayak garing biungin malah montong-montong mumpuni aja ngasih cerita Neng Mas karo ramamu. Nang apa sih yung? Walah mumpuni nyawingi bar ngimpi ramamu boncen apa wadon nyongket tangi ngasih turu maning jane sinak bededek rasanya jen kepingin nutuk ramamu lalu ngimpi kok ngasih datang nutuk-nutukan temen nah kuwi jenenge wong wadon ati ki jangan anggar karo wong wadon kok perak-perak karo ramamu banyu rasanya gemes banget kepingin melu ngambung aku berasanya mangkel ku nebengin pito nah ya jadi mikir oh iya ya jebule jenenge poligami niku hanya diperuntukkan orang-orang yang punya ilmu yang ngerti agama sing paham. Nah bagi kita wong awam napa malih kula aja maning yang perintah bapake kon bojo maning aja maning perintah jenengan kon anak bojone kon bojo maning wong yang bojo piurung malah babaret blas nawang kon pada bojo maning jenenge golek surga kan akeh dalane. Wong surga ben ngasih sama. Berarti kan surga niku jan luasnya luar biasa memang diperuntukkan untuk orang-orang sing bener-bener gelem ibadah lan gawe amal soleh. Angger pancen kon bojo papat memang wis dadi perintah Gusti Allah tapi kok kita mboten saged nglampahi tesih wonten amalan sunah sing liyane. Ketika suami bisa mendidik istrinya dengan pendidikan agama dengan ilmu insyaallah dadosaken swarga. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Namanya ta'awun saling kerjasama saling pengertian guyub rukun saling cinta aja sampai kayak kuping kakun jerep piping perek ning ora pernah akur sing sebelah madhep nengen sing sebelah madhep ngiwo dina-dina adu bokong isine pada ora kompak ora guyub rukun kuping kiri gatel sing tengen ora gelem ngukuri kuping kiri anting-antingan sing tengen jeluk anting-antingan sing kiri 2 gram sing tengen jeleke 2 gram dan gerung bebojonan kayak gini buatan mungkin nonton ketemu guyub rukune. Maka kalau udah tahabbub saling cinta yang kedua dibangunlah pondasinya ta'awun kerjasama yang ketiga tasobur saling bersabar. Namanya rumah tangga pasti wonten masalah betul bu? Namanya rumah tangga pasti ada problem leres bu? Maka ujiannya wong lanang ketika wong lanang nyekel duit
tapi ujane wong wadon ketika sing lanang ora nyekel duit, itulah diuji, dites kesetiaannya. Wong lanang walaupun adoh karo wong wadon umpama lagi kerja teng luar kota, kok ternyata bisa nyekel duit kemutan bojo nang omah. Oh iya ya, bojoku nang omah. Wong wadon nyongket cilik nyekolahna ora, didik ora. Lah kok kowe wong wadon gelem ngumbah-ngumbahna klambi, ngelapna sepatu, ngrumat anak-anakanku. Alhamdulillah bisa ngrumat keluarga, bisa ngrumat omah. Walah, apa gane nyong tegel ngasih gawe lara atine wong wadon. Jenenge wong lanang sing kemutan sing wadon. Sekondure seorang istri akan diuji kesetiaannya ketika sing lanang ora nyekel duit. Aja sampai anak pepatah, ada uang abang disayang, nggak ada uang abang di. Astagfirullahaladzim. Aja seneng nendang-nendang. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Sapa sing gelem takwa Allah bakal paring dalan. Amin Allahumma. Wong urip ning donya bebasane mampir ngombe eling lan waspada nyambut gawe sak mestine ya Rabbi bil Mustafa badhe maqam sidana wa firwana ya wasi'a karami sukeh tanpa bondo awas sedih tanpa aji ngluruk tanpa pola menang tanpa gawe wirang irfa ya Rabbi bil Mustafa balik apa sidana ya wasi'a ya Rabbi tawakal ikhlas zikir salawase takorub ikhlas zikir salawase urip kang sakati tansah nyuwiji marang Gusti Allah kang ngampuni ridhallahi fi jannati ya Rabbi bil Mustafa balik Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Udah tahabbub saling mencintai, yang kedua ta'awun saling kerjasama pengertian, yang ketiga tasabbur saling bersabar, yang keempat adalah tasyawur. Saya ulang, tasyawur artinya saling bermusyawarah.
Hal sekecil apapun di rumah tangga harus dimusyawarahkan sesarengan. Aib tidak boleh keluar kamar. Lagi keluar kamar saja tidak boleh, apalagi sampai keluar rumah. Mas Aris, Mbak Tia, barang bojo kok ternyata ngerti anak aib masing-masing. Aib itu tidak boleh keluar kamar. Contoh nyeritak nak tanggane wala Kang, bojone nyong bareng bojo ya Allah, terus senenge mana. Giliran dilewer kayak kali serayu. Orang bune John, waktu lagi si pacaran ya Allah halus banget wajah kayak hot mix aspal. Ini bareng saya kira bojo ya Allah kemprot lah rasa diceritakan karo wong liya. Itu aib. Namanya suami istri adalah pakaian, tidak hanya sekedar menutup tapi bisa menjaga. Saniki terjadi kata anak mertua bisa rukun karo tanggane tapi ora rukun karo mantune. Wong kene sing kaya gue. Kada di wonge. Badan-badan dari mereka guyup rukun kabeh amin Allahumma. Hajatu at-tabi'iyah al-insaniyah, namanya wong nikah ada tujuan memenuhi kebutuhan naluri. Ini tujuan yang pertama. Tujuan yang kedua, orang menikah adalah kasratu an-nasl, kepingin dua anak, kepingin dari keturunan, kepingin meneruskan darahnya, kepingin meneruskan generasinya. Maka suami istri walaupun sudah halal kudu ngerti waktu. Imam Al-Ghazali ngendika jelas wong bebojonan walaupun sudah halal boten pareng tanggene waktu-waktu hari-hari besar Islam. Yang kedua, boten pareng di awal bulan, di pertengahan bulan, dan di akhir bulan. Yang ketiga, boten pareng kanggene pergantian waktu dina. Contoh, dari siang ke malam, anu maghrib pokoknya anu gue lah. Maka seorang suami ketika mendekati istri pun kudu ngerti adab. Anggar pengantin lawas, krimis napa Bu? Anggar ati krimis, ati ageng napa mboten? Nek tesi mandan rintik-rintik alit jenengan badhe tesi lungguh te mriki nggih matur sembah suwun. Umpamane grimise mandan gedhe monggo pinarateng. Tempun dikula nggih bingung. Tengah jengklok mriki tesi wonten lokasi ngaten nggih Bu nggih. Alhamdulillah dipun paringi nikmat walaupun tesi nembe krimis sing kenging toyane krimis dinten menika insyaallah sedaya penyakit diangkat kali Gusti Allah. Amin. Turunnya rintik krimis hari ini kangge lawan dosa-dosanipun kita sedaya Allahumma. Amin. Mas Aris, Mbak Tia kudu ngerti adab. Pancen seorang suami ya pengantinannya karo pengantin bodol buat mandan beda. Nek pengantin bodol mendekati istrinya niku kadang karo keyip-keyip, kadang karo dehem. Aham. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang idam. Masya Allah, idam pentol. Idam sari. Apa tangan nasi ngidam pentol barang. Beda karo lagune pengantin anyar. Nek pengantin anyar kok Mas Aris nglayu Mbak Tian nglayu ngeten. Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak kentut. Ngentuk Mas Aris niku kudu ngerti adabe. Pertama, suami niku mandi dulu. Napa Bu? Mandi siram bin adus badane bersitur seger. Sak sampunipun mandi terus wudu, rasane badane bersitur suci alias steril. Tapi nggone wudu cakar wuda. Dene beratus ngene wudu karo wuda. Ora sah ngene wudu niku karena memang salah satu syarat kangge wudu menika sah ya menika menutup anggota-anggota badan yang memang harus dipun tutup. Terus yang kenapa Pak? Ya pemiane rubuh. Ya nyatane gerimis dadi pemiane rubuh. Asal apa-apa, tapi mboten kaya napa-napa nggih Pak nggih. Mboten sakit mboten nggih Pak nggih. Ya Allah matur nuwun sanget Pak, bikin derek ngaos wonten mriki muga-muga tambah manfaat barokah Allahumma. Amin. Karena apa begitu dadi lalen ngono. Tekan?
Oh iya, gone wudu cakra muda. Gone wudu cakra wudu. Ditutup disit anggota-anggota yang memang harus ditutup nabi nglakoni wudu. Bar wudu terus salat sunah. Niki pengantin anyar kadang sering kelalen. Dume seneng keburu nafsu akhirnya lakoni sholat. Maka dianjurkan salat sunah 2 rakaat. Terus anggar bar salat sunah pakai wangian, habis pakai wangian terus tadarus Quran sejus utawi 2 juz menampung kadang. Apa? Kesuwen. Kan penantin anyare Mas Aris karo Mbak Tian ngapain jenengan ora sabaran. Lah niki jelek kepengin dhe putra-putri sing saleh-saleh kaya kudu ngerti adab runtut lan benar-benar kudu nganggo sopan santun. Yang pertama mandi, kedua wudu, yang ketiga salat sunat, terus tadarus Quran, habis tadarus Quran maca Al-Kahfi ping 3, maca Ar-Rahman ping 3, zikir wirid ping 1000 bae. Tekan subuh akhir rasida. Ini tapi yang dilakoni insyaallah putra-putri ponafit soli-solihah Allahumma. Tapi pancen jarang sih bisa ngelakoni kayak gue. Tapi kayaknya sih bisa ngelakoni kayak gue babak biung nyong. Nane metune kayak nyong ya gue. Kayane. Persis saya orang ngerti. Maka ketika suami sudah dalam keadaan darurat niku isораkanti niku kesusu niku kesusun niku wis apa? Bondrong. Bondrong iki wedhus boboran bondrong. Aduh anak bahasanya kayaknya manut. Ketika suami sudah dalam keadaan bandreng banget, ya maca Fatihah ora apa-apa Mas Haris. Ini gone maca Fatihah sing runtut dari Bismillah, Alhamdulillah sampai walau boling, amin. Di samping Fatihah ada doa khususnya. Mas Haris pun saged dongane. Ya sampun, tapi senyumnya mandan mencurigakan. Nek Mas Aris kok kelintungane makin jeruk diwarai karo Pak Yuli. Ora apa pemertone dhewek iki. Niki doa mendekati istrinya utawi doa badhe mendekati istrinya. Dongane kados niki. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibna syaitana wa jannibis syaitana ma razaqtana. Menawi Mas Aris udah doa begitu, Mas Aris tinggal gacrok. Beres urusane. Doa niku makin iki tujuane pertama supaya waktu gacroke ora digoda setan. Setan apa kanto ya dedeme tenan diri pelapir mamprinyi plot-plot gadora condong banaspati ilu-ilu ra padha berseminggir kabeh. Rawe-rawe rantas, malang-malang putung, domane wis tuntas Mas Aris deruk diambung. Yang kedua tujuan doa niku makin iki supaya sak dzurriyah putra-putri keturunane rezekine pun tidak kecampuran setan sebab istidongane. Maka suami mendekati istrinya buat namung sekedar bernafsu tapi ana adab, ana tuntunane dan saestu kaparingan rahmatipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Oh, jam 10 waktu Indonesia Tambak Sari. Oh, jam 10, jam 11 lebih 5 menit. Aku anggar ngaji ngasih jam loronya mantan khawatir Bu. Wingi niku kejadian ngaji niku ngasih tekan jam 5 sore. Ternyata jeneng wadon bali ngaji ora langsung bali maka kian mampir. Ketemu tanggane, Saripa, boleh ngaji apa? Iya Puritem. Ini boleh ngaji sore teman. Iya, anu kayaknya mau kiai ini gone ngaji, mantan tuh yang ngomong. Ini Saripa mampir deh dari rumah. Aku nambah gawe kamar mandi tek 9 juta. Ngobrol kamar mandi 9 juta setengah jam dewek. Nanggalan nasi ketemu karo Yusol. Yusol apa nanti? Ada warung Saripa tuh obat nyamuk beri aja Pak. Iya mau aku mampir di situ ada yang ngone hitam. Dari hitam nambah gawe kamar mandi tek 9 juta. Alah Saripa rasa percaya karo ngone hitam.
Kenapa dikentut? Hah? Bisa dikentut? Ya anak boleh lah bentuknya. Ngomong kamar pada ini sengaja. Tapi kan rupanya lu dintiana berarti kentut anak boleh lah bentuknya. Boleh ngajur tekan dalam pahala ini sebrodoli. Tekan ngajeng nang kurang seberapa. Urung sholat ngasar. Nembang-nembang banyu wudhu. Bismillahirrahmanirrahim. Anaknya jawab, Ma! Jawab, Ma! Pak, gitu lho Pak. Anaknya diwawi gitu Pak. Punya nonton berita nang Cina na virus corona nang sekitar 700 lebih pada mati. Malah kayak Klaten nang mati kentut tawon Bu. Lah terus kenapa banyak perintahnya astagfirullah ya Allah Pak bisa nyok perintah ki bocor diwawiki. Nang nambe balik ngajak salat nasa gitu lu direwangi disit. Anaknya semua Ma, aku mau karo bapake. Nang apa nek karo bapake? Bapake senenge nganggo tungkak, Ma. Mulane nang ndi sing jenenge anak perake karo biung. Ya kuwi gara-gara nek bapake seneng nganggo tungkak. Gerak lusa-lusa kayak barut. Terpaksa putrane diwawiki nang ibune ngasih jam 6. Rusak masa ketabrak maghrib kan akhirnya malah mulai sholat niatnya bingung. Sholli fardhul maghribi salasa wal rebun wal khamisi. Maka kata Allah, inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Sholat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Mulane kula munggah kasih bagian niki setengah sedoso karena nang Bapak Yuli ngrasakaken ngaji niki mantan disiplin supaya pengantenan nyari supaya bisa bisa turu kasih sholat subuh ya kuwe. Alhamdulillah luar biasa, Pak Yuli semangat, pengantinnya semangat, bonsernya luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat tambah salik itu luar biasa. Ada nuwun kulura kayak kesehati rontan pengasaran pun Bapak Yuli. Bapak gira lu? Amonika Bapak Lurah. Bapak Lurah nopo? Bapak ke Lurah. Ngomong ya. Lurah menika ingkang Bapak alhamdulillah Masya Allah matur sembah suwun. Bapak tampi kamtipas barang kersa rawuh matur nuwun sanget. Ket Pak polisi niku mandalirik-lirik mumpuni. Lirik-lirik lagi ngapalna Tribrata. Kami polisi Indonesia 1 berbakti kepada nusa dan bangsa dengan penuh ketakwaan terhadap Tuhan yang Maha Esa. 2. Menjunjung tinggi kebenaran, keadilan dan kemanusiaan dalam menegakkan hukum negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. 3. Kepingin tahu lanjutannya Pak Babin Kamtibmas, undang saya di markas Anda. Boleh kalau promosi. Saya Pak Polisi. Nah Pak Polisi ngasih pistol apa enggak? Wis wangi. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Yuli mengharapkan jenengan rawuh hati wonten mriki sepindah Pak Yuli ngucapaken api panuwun. Mbok pilih niki nun sewu sangat wonten sing boten kebagian panggenan, wonten sing jumeneng sami ngadeg, wonten sing sami lungguh nggih boten keduman selek dan lain sebagainya. Saestu Pak Yuli nyanaken pangapunten namung teriring doa panjenengan pun ingkang rawuh wonten mriki tansah dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane Allahumma. Mas Aris Mbak Tia sakit berkeluarga sakinah mawaddah warahmah, keluarga dzurriyyah kang sholih lan sholihah, keluarga kang ahlul ibadah, keluarga kang ahlul jannah, sedaya hajat tansahipun ijabah. Mugi-mugi Bapak Yuli sakeluarga dipun paringi sehat panjang yuswa, musyaikah manfaat ingkang barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Kita semua para jamaah estu-estu dipun paringi sehat panjang yuswa, ingkang kagem sawang ibadah kanthi istiqomah, mungkasan kesan saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Ampun konturampun cengkarungin sama doa berditipun imami kalian akhinal kiram panjenenganipun al ustad hayat kagem imami doa dinten menika sumangga kula hati sangat ampun konturampun nggih Bu nggih ampun cengkarungin nggih Bu nggih sama doa berditipun imami sekitar 5 atau 7 menit doa saking Bapak hayat sumangga saking kala saestu sedaya kalepatan nyaking pangapunten terima kasih atas segala perhatian mohon maaf atas segala kekurangan matur sembahipun Ibu Kepala Desa lan sedaya para kyai sesepuh ulama wonten ing tlatah Tambak Sari Kidul menika mugi-mugi sanasa saged pinanggen malih saking kula sedaya kalepatan nyaking papunten usikum nafsi bitaqullah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.